makan Taman Pancuran. Aduh, harus golek-golek soto. Panas. Aduh, masak. Ya, kesen sot lainnya gak tahu ya di nonton. Ayo le, kayak dana. Ayo le. Ndelok nang ngono wae. Ayam goreng. Soto Sokaraja sop iga sop buntut bebek goreng rica-rica. Ayo Pak Devi. Yo iki. Dicatet sih, Kek. Dicatet, dicatet, dicatet. Thank you.
pesen soto babat. Soto babat kan ala dhewe. Oh. Yo engko lek sapa ya sing ana mau soto babat. Hah? Oh, Pak Depi nanti ya. Heeh. Yo. Iki mau apa lho, Mbak? Iki maksudnya lek nggawa kayak loro. Mendoane wis habis. Wis soto babat. Oh. Nah. Heeh. Saya tak pas nih. Nah, supaya nih kita rapi. Rica bebek. Wah, mantap. Bapak karo simbok di soto. Soto daging. Thank you.
Socorro, terus iki lare. Iku isin mampir nggo listrik. Tapi iki videone disebut sinyale, kudu ditutupke ning video liyane. Channel iki channel. Ayo tetep profesi supaya dikenal. Sampai meneh.